ditinggal ke bojone, carene ra kuat ra kati wadah bubure. Pak Ijo ditinggal ke bojone, carene ra kuat ra kati wadah bubure. Pak Ijo momet ndase ditinggal bojone. Saben dino kowe dadi omongane tangga. Jo Pak Ijo, opo kowe ra isin? Saben ketemu kanca-kancamu kabeh batin. Apa mbiyen kowe ora kelingan? Nalika ngucap janji pas dadian, jare bakal ngopeni sak lalase. Saiki malah mbok sia-sia. Pak Ijo ditinggal ke bojone, jarene ra kuat ra kate wadah bubure. Pak Ijo ditinggal Kepocone, jane merah kuat nanti wadah bubure. Apa bien kowe ora kelingan? Nalika ngucap janji pas dadian, jare bakal ngopeni sak